Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aja langsung ditutup dereng nganggo sasangu kok. Waalaikumsalam. Pareng asma sinten, Bu? Amin. Amin. Oh Bu Amin, masyaallah. Daleme pundi? Popo. Popo pundi? Popo priku. Oh, telung agung. Ngareke kake tae. Bu Amin mriki kali sinten? Kalih Pak Bu Nggih. Wah, umur pinten? dosa gangsal. Masya Allah Mugi-mugi -mugi sehat panjang umur, Mbak Amin. Amin, nggih. Jenengan nek jenengan umure pinten? Wah, pasangan serasi dunia akhirat. Gila <gulah> bahagia. Bu Amin, Dalam... niki hadir ngeten niki pertama kali atau sudah keberapa kali? Tasik niki wau, wow, Gus. Kula pengen meret benengan kayak tebih tepe mau tenan tenan sih ngeterne terus ini celak lah kok semerat gusik jam keng bundi keng YouTube boy eh pitung puluh lima tahun duit YouTube gak bahaya ta eh sip sip ampun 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 bos g g ngapun niki mengke kulo paring ini kini kerana jalan duit YouTube suara kulo tenggrio kerana banter son kau purna masel saat diso kerungu mengkay Gitu? Iya. Yeah. Bu Amin. Dadap. Berarti ini kita pertama gak kumpul-kumpul ngerti ini? Kasih ini mau. Wow. Alhamdulillah, rauh sih peripun ngerti ini. Pulau seweneng. Bunga. Merep jenengan seneng kayak ayam. Ayam, Kayak Ayam, ngerti ini. Angsal pitutur saya. Masya Allah. Putra ini pintan? Kalih, mas. Nah. Loh. nyapa? Ya mah romantis toh, awi celok emas. Enggak deh, amin. Budrak aje, urib, kok keseneng ee kok bib? Ya Allah, matur sun bib, ni ke bahu. Masa Allah, dari Hilga Elektro, jenan gada kompor gas? Gada. Tasik sae? Gen, pun setahun nangsa retumbas. Pun setahun, pun ni kemengke diweh ne mawon jenan tak kek ianyar. Hilga Pertama. elektro sing mari ngi tuan rumah niki. Dadi entuk kompor, krana yes. kula wau wis janji duwite rata ta, duwite yes. sak juta. Matur mbah nuwun, Gus. Nah, yen ngang nak. Wah, <laughs> oh, nak, nak, eh garangan. Nak dipendhetne nak. Anak-anak, anak-anak. Ah, dhuwite sak juta, kula wau wis kadung sanjang to nek YouTuban gen penak niki son Keng Purnama Seto. Matur kompor. Biasane masak napa to, Bu? Iki wau kulit blinjo. Weh. Cocok. Yo Gus Idam mbok dikabari. Kalih Habib Jaafar siap mangkat. Lah tebeh. OTW tenan teman. Sak hadra-dirae kula beto mriku niki JMC. Kuloh <mah> matur nubah nuwun sangat, gos idam, kaleh. Habib Ja'far. Kaleh, ghe, kaleh, usahane elektronik mugi-mugi lancar. Amin, pohikiloh ikhlas tenan, idung hon ikhlas tenan, Pak. Ip. Kegoyo sehat, kuloh kaleng jenengan, Amin, kongan, amin. Salam tentang bakung, bakung tentang beti pinarai. Bakung ini maju-maju, boten sama ngendang celo, lo Ues maju-maju, randang sama celok, gos, gos, iya. ngapunten salami teng bahkong. Geng ngapunten ngakata. Ini kok ni ten apa no, tuh buk merigi? Di ternip, terni yuk gane. Terni yuk gane? Nih ten peda motor? Budok, waw, masang tikar teng merigi, terus jam-jam salawu bidal. Ya Allah. Tenggeri wak acaranya apa no, buk kegiatan ini? Jina. Tanem. Tanem apa no, ini? Padi. Bueh, sugek duit noh ini. amin. Weeeeh. Bagidam. Eh hai, cocok karo wong-wong iki. Antik iki mang jan bengi iki wong nganti-kanti iki to. E, Wis alhamdulillah mugi iki istikomah nggih. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum. Bu, njenengan kaya donga wau Allahumma barik lana fi rojab apal mboten? Kadang-kadang pon sepuh nggih, apal gek mboten ngoten lho. Maksude njenengan pimpin kula kabeh generone njenengan tiange ikhlas napa entene dungane mandhi. Sak niki Nggih. Okay. <laughs> Napa nek nek ne, jenengan repot mantun acara mboten napa-napa. Kak nikwa, repot mboten? Dalam engke lali diguyu. Dalem? matur nggih. Okay. Allahumma barik lana fi ra Wasya Bana Wabal Ramadhana Dua kali lagi Allahumma Barik Lana Firah Wa syana Wa bal liuna ramadza Allahu kum Wa pana wabal ain roma dona Muhammad Pun yeah. bon, Bu matur suwun Nggih sami-sami salami okay. juragan padi lho Pak Pun bon, niki keranten pun dalu Eh, wabil khusus panjenenganipun Al Habib Ja'far ja bin Utsman Al Jufri Mugi-mugi beliau senantiasa pinaringan kesehatan dohiron wabatinan Lan mugi-mugi kita -mugi, gitu, sedoyo Pikantuk keberkahan Saking istiqomah beliau mau sholawat kita gitu, sedoyo dipun tekdir Pikantuk syafaat Saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amin Allahumma Amin Lan ingkang tansah kula hormati para habaib ingkang hadir wonten Habib Muhammad, Habib Hasan wonten para habaib lintu-lintunipun ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal mugi-mugi boten ngirangi raos hormat, raos takzim kawula dhateng panjenengan sedaya lan mugi para masaih, para habaib pinaringan sehat lahir batin lan ingkang tansansah Kulo hormati wonten panjenenganipun Gustamim saking pondok ngundang lan ingkang Tansansah Kulo hormatishohibulbet panjenenganipun keluarga besar Hilga elektronik mugi-mugi berkah acara dalu punika panjenengan sekeluarga pinaringan sakinah mawat Dawarahhmah, pinaringan keluarga ingkang barokah, binaringan keturunan ingkang minas sholihin, ahli almi wa ahli alkhair. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya segenap pejabat pemerintah ingkang hadir, wonten Bapak Kapolsek, wonten Bapak dan Ramil lan sedaya mawon wabil khusus panjenenganipun Pak Lurah niki desane mlebet napa niki. saha samben mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala sehingga sageta terus mbeto samben niki adem ayem tentrem lan religius amin Allahumma amin lan ingkang tansah kula hormati sahabat-sahabat kawula ingkang hadir Wonten Mas Didik Lapis Kukus, Wonten Abah Yasin Lestoyo Mawon, Bolo-bolo ingkang hadir, ingkang boten sakit, kalau sebat asmani pun setunggal, Dining setunggal. Wabil khusus, Doyo, Para, Jakfar Mania, Ingkang hadir, Blitar Raya, Maupun dari Malang yang hadir, Semoga semua yang hadir, Umurnya barokah, Hidupnya barokah, rizkinya banyak melimpah dan semua yang hadir di takdir mendapatkan keturunan yang minas sholihin. ahli ilmi wa ahli khair Alhamdulillah wa syukrulillah nikmat yang sangat luar biasa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan nikmatani magbunun fihima kathirun minan nas ada dua nikmat yang sering dilupakan oleh manusia Banyak manusia melupakan dua nikmat tersebut Nikmat yang sangat berharga Yang pertama adalah as Kesehatan Dan Alhamdulillah malam hari ini karena kita sehat Kita bisa berkumpul dengan para habaib Berkumpul dengan para masaye Dengan bahagia Enek sing ngenjering gen ket isu Enek sing ket mambengi ngewangi masang son obi ya. Ya emak saking semangati ya, isok ketma bengi warang ya. Ya sesok renek sulawatan, ya mangkato subuh ya gak apa-apa, bubuti suket. Tapi tanpa nikmat kesehatan, yang sering kita lupakan nikmat sehat ini waw. tanpa nikmat kesehatan betul mungkin jenengan iso ngenjeringgen itu betul mungkin contoh usah angel angel nggak usah ngomong loro diabetes atau stroke masuk angin wi gak mungkin jenengan kok iso mangkat rene iso seneng koyok ngini bis gak mungkin tapi kerono nikmat sehat kita semua enek sing mangkat tiket isu ngenjeringgen ket mambengi senajan kok kadang jam papa dibaleni wis dindih kancane Biasanya sing tukang ngendih niku kudung kuning, Beb. nih, putih, gitu. Paham mau. Sing dindih wonge sabar-sabar Biasanya kudung coklat. Lah. Paham aku. Paham. Yo garangan-garangan ini ra tau isme wis nyesel-nyesel ngono Lah iya. Biasane sing rambuté gramasonan lho. Lah. Tapi alhamdulillah luar biasa. Kita semua memiliki nikmat sehat. Dan nikmat yang nomor dua yang sering manusia semua melupakan yakni adalah welfare. Nikmat kesempatan, waktu luang. Tanpa waktu luang kita tidak bisa bersolawat di samben ini. Tanpa waktu luang kita tidak bisa berkumpul bersama di sini menggapai rahmatnya Allah, gerok rahmatnya Gusti Allah, geraji rahmatnya Gusti Allah, bukan sakit. jenengan mesti Dilalah awak sehat tapi nggak duit nikmat kesempatan di rumah mungkin ada temannya mungkin ada saudaranya mau berangkat gak situ. dilalah manten anyar bujuni gandoli sarung lah karung gerayain jeruni, lo pikiran wis lekas isi nenek habaib lo joko ngono kuwi sing pikiran yang ngeres biasanya kudung putih lah ...kelambi nihirang. Lah <laughs> La, iya Alhamdulillah. Sedikit santai yang kita nikimawon. Lah Alhamdulillah. Dalu pun iku ada diwiki yun. Dwi nikmat sehat. duwe nikmat kesempatan. Kulau nopo kok matur. Kulau kok mendir dawe Rasulullah. Engkang nikita nopo. Kulau wawi jam limau. Yaku denger gezi. Masya Allah. Genggo bengi. Solawatan. Wahai happy. Karo rondo-rondo sampen. Lah kok iki malah awakku gering iki. Kula wau kok gering. Wau dalu kan nembe Taiwan jam 10 langsung rutinan selesai jam 01. kok iso oleh-oleh piye ora melok mudalne lho. Kok wani-wanine muni kaya ngono iki piye oh, lho. Ora melok mudal njaluk oleh-oleh masyaallah. <tuh> lah wau sonten. Lah akhire isuk ini gak iso turu. Terus mantun niku sore ya Allah iki nggo piye karo wong sampean iki nggo nek gak teko ya gak penak karo Hilga elektronik. Ya to terus kula nggih dangu mboten sungkem Habib Ja'far. Masyaallah Allah terus piye iki? Alhamdulillah bakdo magrib aku rada keturon. Keturon bar magrib. Wis mari wilayah telat ya to. Ya Ala ya telat niku wis tangi turu terus kula kelingan masyaallah iki kudu disyukuri alhamdulillah duwe nikmat sehat duwe nikmat kesem, kesempatan duwe nikmat wektu luang akhire iso mangkat ngeten niki dan yang paling luar biasa perkumpulan Dengan wong selawatan iki apik wong ngaji iki apik lho nggih wong ngaji niku apik kon raosae pripun dawuhipun kanjing nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairan Orang itu kalau dengan Allah itu dikehendaki menjadi orang yang baik, khairan yufakihufitin, maka orang itu akan diberi kepahaman tentang ilmu agama. Tanda tandanya kalau orang itu dikehendaki oleh Allah menjadi orang baik, dia akan diberi kepahaman tentang ilmu agama. Lah, tanda tondo ini uang arah paham ilmu agama nopo. Yo gelem klesotan yang lapangan, gelem awor kiai, gelem awar habaib, eh, gelem awar ulama. Yuk tahun dulu ini panjenengan ini gila. Alhamdulillah tegane teko. Lamilo, kau yakin sangat yakin, hakul yakin panjenengan sedoyo es membuhi kising hadiri ki tenanan apa yo penasaran apa yo gulek setori apa yo pengen ngumpul nih gendiro apa yo pengen apa kula yakin sedoyo niki tiang saya kabeh Ahli surga kabeh. Ning ya aja cepet-cepet mangkat. Tenang, rasa kesusu. Terus yang paling luar biasa malih, sak liyane jenengan nikmat loro kuwi, mari kuwi jenengan potensi orang yang dikehendaki menjadi orang baik oleh Allah Subhanahu wa taala istimewane neh, kabar. Aja omong sapa-sapa. Daluni iki jenengan niku kumpule wonten wulan sing istimewa. Wulan yang sangat dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala wonten surat at-taubah dawakan Inna suhur isna Sesungguhnya Di dalam Sesungguhnya wonten ngarsanipun pun Allah subhanahu wa ta'ala wonten sisini pun Allah subhanahu wa ta'ala Allah niku dalam satu tahun Nyipta'akan rola sulan billahi sama wal art di dalam ketetapan Allah nalikane Gusti Allah niku wau nyiptakne bumi kali langit. Jadi nalikane Gusti Allah nyiapne langit sing ora enek cagake bumi ya sing modele keneh ge urip akeh dhewe keneh barang-barang niki wau. Sing modele istimewa ngeten nikau. Gusti Allah pun netapne dalam 1 taun niki enek rolas wulan. Minha arbaatun khurum dalam 12 bulan niki ono patang wulan sing diistimewakan karo gusti allah sing istimewa gusti allah niki senes kulo senes pak hilga elektronik bukan sing mulia sing istimewa gusti allah lah artinya ketika sesuatu itu diistimewakan pasti beda dengan yang lain. Lers nombotan. Semisal tentang dilalah Habib Ja'far niku gadah jamaah sing militan. Wah bocah niki istimewa Gus. Niki mboten nate mboten hadir. Kula arep Bromo, kula arep ning Pasuruan, kula arep ning Blitar, kula arep Malang. Lah ini niki mesti enten. Artinya semisal Habib Ja'far ini mengistimewakan, berarti bocah ini panjang rapot darul liyane. Leres no Terus nek pomo analogi yang mudah untuk para perempuan-perempuan, ngomong nih bulan sing istimewa. Intine Gusti Allah niku nek bahasa kula, iki lagi promo ganjaran. promo gedhen. Semisal kubung kudung sing lagi ngehiti apa to Bu, merek Bu? Merek e merek ora rupane, panggar rupane, aku wis rupane. Apa? Heeh, nah, iki maeh sponsor iki. Wis eh, ngene, karo sponsor pisan iki sing ngarep kuwi, nek kancaku iki Mas Didi, lapis kukus. Lapis kukus iki pira biasane Mas Didi? 40.000. Ha, nah, lapis kukus biane sakdake 35.000 to. Maramara. Pak Didik iki sing gondrong keren iki. Iki keren lho iki. Non muslim sulawatan bola kuwi. Keren he. Eh? Keren tenan, keren tenan. Jar langit ngono sing Islam malah nyapa iki rame-rame. Habib Habib Ja'far nya mboni kene. E bocah tolol. Bocah keren kok Masjid Dik iki Non muslim mari kuwi ya selawatan ya gayeng ya mantuk-mantuk. We maramara sesuk entuk syafaat Kanjeng Nabi ya dewe ingahi. Yang penggani ngopi-ngopi, ngopi-ngopi. Cek kita lanjut nih. Semisal lapis kukus. Mas Didik Gainfo. sing biasane lapis kukus kuih memang telung puluh lima ewu. Moro -moro karek rong ewi setengah seada. iya lah. Wesh langsung. Orang ngerti gini nih diwesh pikiranmu. He he Iya lah. Aku ngerti. Jaluk kan barang api tapi murah Cen wong anggel awakmu wak mui. Anggel tenan gitu. Angel tenan. Wong acara koyo ngene baru nuku kenek parkir muring-muringe keliwat. Tapi orkes ngono parkir wis, loket wis sapa. Engko jek nyawer barang ngono biyo muleh ya jerene murah. Oh, kenek apa tenaga parkir, tenaga apa muring-muring yae Dewi panjen wong angel ngene, tapi rapopo. apa Biasanya kudu ngijo barang kuwi. <laughs> semisal lapis kukus 35.000 sak kotak. Maramara ana info berkah solawatan dengan Habib Ja'far lapis kukus ini du lima ngewu lima ngewis oleh sak kota kira-kira jenengan duwe duwe orang duwe duwe panggah kok parani no pembuatan mesti kok parani kok usaha nih, awak jenengan rapatek sehat panggah kok usaha ini no pembuatan mesti diusaha nih, <tuh> mesti wah ini ku sampai tukaran mesti yang pomon duwe mu megabah kok mesti kok dol Kalau pak biasanya dipengen mangan lapis kukus telung puluh lima se ewe seadala. Iki mek lima ngewe. Telung puluh lima ewe ingkowesoleh piro. Ibrahwe soleh pitu. Ingkowesoleh enam ingkotonggo teparowes. Keduman kabeh Mesin jalan parani. Lah ketika berbicara tentang bulan rojab. Bulan sing minha arba atun kan enek papa tau pak. Dul kok dah. Dul hijah. Muharom. Marikwi awal sing lurin dul-dul wila. Nah. Lah sing dibahas saiki awake ya, dhewe iki rejeb. Lah wulan papat niki nyapa diarani wulan haram? Nyapa diarani wulan haram terus barno tak anak lo gini Gusti Allah iki promo ganjaran nyapa? Wa maknal haram Syekh Fakhruddin Ar-Razi di dalam kitabnya Tafsir Al-Fakhri Razi niki ndawakaken ketika annal maksiyah fiha asaddu ikoban. kok panjenengan ini melebu wulan sing diistimewakan Gusti Allah di spesialnya Gusti Allah anal maksiat jenengan kok ngelakoni kemaksiatan hibai soeneng wis luar biasa ora doyan sholawatan malah obah titik nenek nih hibah akbar nengarapan arrujaan ngitungi badane tanggane sing lanang lanang malah ngeslot akbar nek rangono wis sobo mu metitik randu-dui pinjol akbar nek rangono wis ngapeli Anake tanggane ae. Dilalah takdire kono are wong liya ngombe baigon ra mati-mati. Wis pokoke nek ra ngono malem minggu iki acarane engko nek ra bendungan Karang Kates Taman Pecut Kota Blitar. Kadung digandengi pirang-pirang tahun. terape are wong liya. Wis payen mek ngono ae. Eh. Akhire selawatan are JMC ga tulisan ning banner Asmara hancur selawat meluncur. Wis ngono. Aku wis paham langkahmu kabeh tak prediksi kabeh. Loh gimana malah jawab asal lebih ya tuh lagi rondo rondo iya sungguh nabi lo dia tau saya tau lagi tangi turu rodok padang ini, rotok penak titik ini. <coughs> lah mari gue kok jenengan malah ulang ini kira ngawai mak siat telos selawatan awang awangan aku Loh ini habib jafar mumpung dari malang habib habib rawa -habi. awang awangan Loh, si ngaji gusik ikdam. oh poneh ngurungok nih canggih ya allah Rizk, iya apa iya anjel tenanis? Enggak, benar aku. Rizk, apa acaranya ibu? Ibu saya ibu gulai apa, gulai acara tontonan apa, yang sekiranya kau enek keleteke, apa enek togele, enek apa. Lalu aku ibu ulan yang dimulai di gusti Allah, di spesial di gusti Allah, malah pilih kegiatan-kegiatan yang aku teniku. An al-maksiyah fiha asadu iqoban. Sampai aku maksiat pisan, ganjaran dusomu na'udu bilah mindalik, akei kliwat, mulak no, nek wulan recep ngini kok jenek enek nek nom noman utawa tuwek tuwekan ki mendem mas aku ijan mendemi ra kualitas kaya renek dino lho ke, kok enek wulan recep ngini ki uang uangi ini so ngempet lambe ini panggah rasan rasa nae yo, kaya renek dino gule o dino liyo tinggi rasan rasan ayo nah, ngerti nak ya tak doya minimal nek recep ngini empat tenan maksiyah fiha asadu ikoban bahaya dan sebaliknya nyapa kok tak arani promo ganjaran ulan rejep niki ketika panji dengan melakukan ketaatan datang Allah subhanahu wa taala dawai pun fiha sawaban ketika panji dengan melakukan ketaatan datang gusti Allah solawatan pisangnya ini loh masya Allah ganjaran ini masya Allah ngalang ngalai budal beberapa majelis solawat ngaji pisan ngalang ngalih budal beberapa majelis taklim kok, waduh luar biasa ganjaran ini mulak ulan nulan ngerti niki jangan dimpat Ketara ini kok Arab kerasan-kerasan, Arab hibah zikir mawon sing sae ngerti niki istighfar la ilaha ila antas subhanaka inni kuntumil dolimin utawa mojo istighfar biasa Robbifirli warhamni wa tub alayya. Sakake Nek ra ngono tasbih, wis pokoke donga Niki lagi promo ganjaran, lagi promo ganjaran. Jenengan yuk kuwi mang wong promo mosok ra nekat. Mek alasane nekat mumpung promo jenengan ge duwe ganjaran sing akeh. Dadi modal mlebu ning surga ning Gusti Allah yo ora kok Mek gur safa atok apa piye ngono mboten ngoten niku jenengane yo jeneng rada pantes ngoten sekelas sultanul aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani niki nafsiri maknarajab niki hurufe dipreteli ra jim ba ra niki kalian Syekh Abdul Qadir Al Jailani niki wali lho niki rajane para wali lho sing ngomong kudu kula-kula mek jiplak mek maca Rojab ini roknya ini dimaknai rahmatullah. Artinya apa? Bulan ini penuh dengan rahmatnya Allah. Apa enak apa? Soba. Ula gondrong. Gitu, Pak. Wong garangan le, wong garangan mati, ya. Kaya ini lho, padahal iki jek selawat terus wong wedok nih video terus wis girap-girap wedus njok nih. Eh, hey, ya Allah, kowe iki sujakno ditemu Habib Jaafar Ya Allah, beratenan no kok wong sampeyan ya. Rok ning kene rahmatullah. Gus kula niki pun nikah dangu, dereng gadah putra. Donga sing akeh. Mujahada. Tahajuta. Donga. Rabbi hablib minas solihin, Rabbi hablib minas solihin. Akeh-akeh omongane niku. Gus niki anak yugo nyoba niki bojo nyobo, niki peripun jalur aning gusti Allah. Iki roh neng ini rahmatullah. Bulan di mana Allah jangan gerocok nih rahmati, kasih sayangnya diduk nih hamba-hamba nih kape. Dan huruf yang nomor dua adalah Jim. Syekh Abdul Qadir Al Jailani memaknai judul Allah kedermawanan Allah Subhanahu Wa Taala. ...gusti Allah loman jenengan suwi Jangan duwe apa apa to loman, ning loman. recep iki jangan loman. mulakno Syekh Abu Bakar Bakar al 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 niki loman, jangan Rajab Jangan loman, wulan Rajab iki wulane nandur Wah sahrul Saban sahrul loman. nyirami tandurani panjenengan. Cara njenengan saiki wis toto gelem selawatan ngeten niki, sesuk saben istikomah. Saiki kok Rajab iki gelem sedekah, saben iki istikomah syukur-syukur tambahi neh, siramineh. Semangat neh. Saiki wis nglekas jamaah neh toto maneh. Loh, iki Gusti Allah lagi dermawan. Iki momen. Loh, sing promo mas didik Lapis Kukus, Gusti Allah pusat O oh, e man nek jenengan nek meledale ledeh ledeh e man melu mulakno ya ngantuk-ngantuk awak ya piye kaya apa ya mangkat la iki mung Allah loman ge ate gumbule tiyang-tiyang sing cedhekane Gusti Allah loh. para habak para ulama yo ndang mangkat ae yakin sedoyo ingkang hadir niki mulih kok kene rejekine gembrojok trocoh ning omahmu ora banyu dan dhuwit kricik klothok klothok ya kabar-kabar to kok tenan kancane ya dipikir. Wong sing info ya koyo kene lho. Lah iya, judum doloman Gusti Allah. Lho iki jajakalan. Mulane wis ulama kabeh berlomba-lomba. Ngeten iki wis berlomba-lomba nglakoni amal soleh. Wis ora kober, maido wong mboten kober. Wis zikir, istighfar, wis kabeh diwaca niki sak akeh-akeh donga. Mulane istime. La mangke nek jenengan iki gelem nandur wulan Rejab, nyiramine wulan Saban, wa sahru Ramadan, sahru hasadiz zira'i. Iki dawuh saka Abu Bakar Abdur Khayr niku, sahru hasadiz zira'i. Iki wulan wayahe jenengan panen tanduran. Mulane nek jenengan saiki is prepare cara wong balapan, cara wong rutres apa drag. Iki prepare jenengan Ramadan iki pe enteng lakone poso. Tapi nek saiki kok maksiat tenan, sok Ramadan jam 10 wis status info mokel. Tenan, wis tenan kuwi. Ya aku njaluk tulung kabarono aku. Ngono lho, iya ta, iki enak ae. Mulakno jenengan panen-panen Pak. Bos iweh enteng kanca marep mancing, piye iki enek info 20.000 golek kanca, Bos. Beh sepurane eh, ae, aku wis recep ka nandur sak bandingis tak to toto tenan iki wis karek panen Pak ngibateyan penak tapi nek ini, ini kok jenenge rapi prepare sesuk lho Terawih lho heleh entuk patang rakaat lho rong salaman ngene wis sapa so, to imam iso wiye yeah. akhire wis mek ngerokok nih serambi karo pah poh pah poh tapi nih sesuk kok jenengan saya is prepare loh, ini kok wes toh kok cepet meni teraweh orang aneh toh ya kurang pak ngibadah ya sewan nengenteng loh ini tak kayak rumuse. apa neh pak beda aneh lah kau lah kau kata ya Allah karo Habib loh wes kok ya ngono dah nih coro karo aku tok. so beri Mulakno Dawi pun, ya Allah, Dawi pun, saya Abdul Qadir Al Jalani. Bak di situ adalah Birullah. sapaan Allah. Deloken Hilga elektronik lho. Mari acara iki raga gate akeh apa ora. Deloken kok rezekine. Keneh dititeni pokok ikhlas lillahi taala lho. Ikhlas lillahi taala pancen ikhlas tenan. Hilga elektronik deloken. Dek ngane pusat tenan nggo. Bleng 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 lancar tenan. Mulakno ngeten iki wis angel jenengan soan-soan kuiyai recep-recep ngeten nih, angel acarane mbayi-mbayi poso, tandha siji sampai 10. Nek ra ono siji harus 10 tok. Lupa tanggal 10 Rojab ya saya Wakil ada yang mengatakan dakwakan tanggal 10 Rojab ini di mana hari Allah Subhanahu Wa Taala meniupkan nur Muhammad di dalam rahim Sayyidah Aminah. Jenengan Insya Allah nih poso Insya Allah dua anak keturunan Insya Allah ahli ilmi wa ahli khair. Di bulan Rojab ada peristiwa luar biasa apa tumur ini perintah sholat yang langsung diturunkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam 27 roja pakai ah, wis ngomong nih beh uh, sampai subuh blenger wis rasa ke akeh malah rakok lakon nih kabeh e, pokoknya e, intine ayo dimanfaatnya sing tenanan garangan garangan dirim siapa orang kita eh dirim enak info JMC nih di mangkat gas duk norim Terus ini ibu-ibu yang kudungnya dawa doa, doa kakurden ini. Lha ini iya wis mana? Wis dimpet, dimpet, dimpet. Kalingan kayak pesenik, bolo-bolo kae dimpet. Wis nyelatu, maidung, hitungi bondoni wong. Dimpet sih. Ngelakoni amal soleh. Wis toh sesok, baru wisak bantitoto. Wis peromadon panen, insya Allah tahun ngarep uri perah susah kaya saiki. Wadah nikuh. Wis ula niku belajare mek demen nandur-nandur-nandur-nandur-nandur-nandur lho wis mikir panen. Moe nandure wis mbuh nandur tanduran sing tenanan kaya wit-wit ning sawah ngoten niku ya sampe nandur wis sak isone awake dhewe, isa nake dhewe, nulung wong ya nulung wong, nyenengne wong ya nyenengne wong. Lho kaya posisine awake dhewe ngene kan ya berat ta Pak? Kuwes kaya apa meduk ka mobil ngono ya wis. Eh, wis ngono neh, foto ya wis ngono neh. Tapi ya iso nyenengne wong kuwi nandure kuwi ya wis dilakoni ae. Lah alhamdulillah sing nyenengne ya genti akeh. Sing mbahagiake ya genti akeh. Allahumma <tuh> fii <tuh> wa sya وبال رمضان الله وشاء وبال رمضان اللهم صل على محمد